Sampeyan kok nyusul mriki? Iya, Kakang. Merga rasa tresnaku karo kowe, Kakang, aku entuk sasmita mertu medal aku entuk sasmita metu dalaning impen surat kabar. Yen to Kakang Semar dicekel keamanan kayangan. Saiki mapan ana ing pinggiring Kawah Candra Dimuka, Kakang, kowe dibondo karo Bathara Guru. Nggih. Dara Nala Gareng Dalem Den. kaya dibondo. Nggih. Kaya kirik. Wes. Petro kowe ya dibondo. Nggih, Ndara. Padha tak uculi. Muga-muga kasembadan penjangkaku ngunculi Kakang Semar Nala Garing lan Petro kanthi kinurmatan kelinci ucul. Pun pokoke kanggo kinurmatan napa-napa kula nderek. Waton kula duculi. Syukur Kakang Semar yen kowe wis isa ucul. Matur nuwun, Ndara. Ora dadi ngopo. Matur nuwun nggih, Den. Iya, Garing. Tiba padha-padha. Matur nuwun, Gus. Iya, Petro, tiba padha-padha. Lah terus Bathara Guru nendi? Teng pundi niki? Bathara Guru wedi karo aku, Kakang. Oh, kok saged wedi? Merga tak wedeni. Hadi. Iki kok kaya ora kaya biasane to, Gareng. Sik. Lah, priksane. Ndara Dalem. Opo Garing? Waduh, Ndara Jana. Malem Kemis digeret Larasati. Malem Jemuah digeret Manuhara. Malem Setu digeret Sembadra. Malem Minggu digeret karo si Dresanala. Nggih. Minggu sore suntik.